Wah, mati. Dan. Wis 9 taun. Nek kangen nusuk lo aku ora iso mulih. Oh, ngaten ta. Sok ngono. Timpeni to, Pak? Sok timpeni. Lah kula nyok nganu bengak-bengok mulya. Aku ora iso mulih. Kowe nek kangen nusuk lo ngono e. Niku sing teng pundi, Bu? Putrane sing teng pundi? Anak kula opah kok. Anak 6 kok yo. 6. Anake 6 to, Mas? Nggih. Ngandel mboten sama. Ngandel. Nek kula yo ketoke wong to. Nggih. Bojo kula yo wong wane ning ora ono. Aning kula anake jek kok ana siji kirik, siji kucing. Elok to. Repot niku. Lanang ro wedok kirik ro kucing. Angger amor. Wah, padu gerah, padu gerah. Bendino. Masek nang ngendas. Mumet. Mumet nggih. Nyan. Kakang Adi lek siji. Lanange ngene to wae, ngene iki wae. Padu terus. Mumet tengah. Nek kula yo nek ngandari salah siji nek ra ono iki. Yo men, nang kene padha wae nang ngene mbokne. Ora sadu kerah-kerah wong ya kowe nek gelem ngewangi ora gelem ra apa-apa ning rasah kerah. Nggih. Ayo ngono kuwi wae iki. Wis kerah tenan samramon. Iki nika bumbune kok. Ya marai sik sarak. Bumbune nika. Ya emang ra ke wong. Ayo yo kon kepiye wis anake kabeh. Nggih. Jenenge anak to, Bu? Monggo saya sik mbarep. Nggih. Aku tu anakmu. Oh. Oh, itu tumbokku. Jumlong mboten nek ngrasake ning endras. Mboten. Oh, ya wis, ya wis. Kudu anakmu ya wis. Anakku 6. 6. Nggih. Nek kowe kemoh kari 5. Ayo kurang ajak sama kowe. Kula yen yo kowe sesuk ngrasakno nek kowe ngemoy aku nek kewalat aku. Saiki mlaku nek rambut tekan ras. Menan. Nek bengi kula yo kowe nek urung krasa lempok njaluk ngatur aku aja mari. Wah kurang ajar tenane. Wong kok muni aku kudu anakmu. Kowe yo dudu mbokku. Aduh. Patut to ra. Mboten patut. Kulo pendak bengi kulo jaluk kowe karo sik awake kulo. Kulo ra iso. Neng nek gelem. Mbok aku sik wis yo wis. Saiki aku kudu ngapura mbok jajal aku sesuk iso mari ora. Ya tak pusi tak ngono lho. Wong-wong. Mas, urung dibayar apa? Kula kandhani. Anak iki nek bocah. Nggih, nggih. Nggih to, dikek dhewe iki angel ning urip-urip bareng.